kabeh bingung dadi suwung telaga ning rasane kaya lagi digulung sleting sapi pitu rasane malah deger lah kok kanca teko malah disogo heksimer doa dubio lung tulung tulung aku malah bingung kaya lagi kepentung metu-metu ngalor ngidul etan ngulon ketemu telah kok malah dijak kelon menyinguntal kasarani sudah ditek ya.